Ndok bener, gitu. aja nyepelekke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok biasa. bakal kok sampean jare ucok bakal dimong. Mesti ana ndoke to. Ono ndoke enek gedange. Ana gedange ana Oh, iya. ndoke. Lah ya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus Selamat datang wonten ing tlatah Dimong City. wah Dimong City. Nggih, keluarga. Saderengipun matur kata-kata kula ugi ngaturaken panuwun terima kasih kagem panjenengan lho Mas Mio. Lah napa? Inggih kanthi jembatan panjenengan utawi lantaran perantara panjenengan kula saged ngaraketaken tali silaturahmi katur nuwun inggih keluarga besar ing laladan Desa Dimong mriki. Samonten ugi matur nuwun kadang-kadang Astra Brata panjenengan ugi Mak Cange Yulimbuk sampun Inggih. kersa wonten ing hadir wonten ing tlatah mriki sowaning tlatah Dimong. Alhamdulillah Ah. tambah dulur Tambah dulur. rezeki. Nggih, kula saged sowan mriki pun bolak-balik kula mriki. Nggih, Nek kula di- percaya dasare arepa dalange sapa wae Nggih. sing ngisi limbukan ana ing tlatah Dimong ki mesti sampean. Nah, sing kena disambati ya ora aku tok kok. Yo Lah, ora dagelan sing kena dibayari nggo beras ki ya mung aku. Oh ngono ya Mas. Nggih. Pek borongan sak sound sisteme lho. Nggih. Luar Nggih, biasa. alhamdulillah ndereke panjenengan kasuwun ndereke Astabrata wedal dalu punika lumantar Mas RT. Nggih. Rawuh wekdal dalu punika Mbah Lurah niku wajan sembodo Pak matur sembah. Sujarwo. Pak Lurah Pak Sujarwo. Bang Jarwo. Iya, Bang Jarwo. Ya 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 ya. Bang Jarwo itu Heeh. Purnawirawan. Oh, Bang Jarwo. Purnawirawan Polri. Wow. Ah. Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa Purnawirawan Polri dulu jabatan pun Satlantas Polres Madiun. Wah, luar Juga ditresnani kali sedaya masyarakat Dimong nitik sudah 2 periode wekdal dalu punika mugi-mugi ingkang ketiga saged kasembadan. Amin ya robbal alamin. Aku nerokne swarane Jarwo iso watuk dhewe. Lah wis Jarwo sapa? Sing teng TV nika, oh sanes nika to? Beda iki Oh, Jarwo beda. kepala desa. Oh nggih, piyantunipun gagah pideksa gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya Mas. Sumbut piye wonge gagah gedhe dhuwur ning ireng. Ya malah ketok anu, malah ketok apa kuwi gales wibawa kok. Niku mertandani panjenenganipun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih, Nah, malam nggih. ini dalam rangkaian bersih desa utawa Bersih desa, sedekah bumi sedekah sisan bumi. gawe Nggih. Agustusan. Agustusan. Ya. Wajan. Berarti 2 acara didadekne siji. Aku ngerti sebabnya apa. Kok sebabnya apa kok 2 acara didadekne siji Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Ora ne ya ora kok irit piye wong kaya ngene iki probeyone ya ora sithik. Ora kok ya sithik. wajan. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi Ya. Tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng riki. Anakmu kuwi Mas Mio. Anakku bagus toh. Beh. Pake sawangen baguse kaya ngene kok. Piye anake bagus, kulite resik, ya ampun, bapake kaya blekok moncrot. Lah penting lak urip. Heeh, uripa nak rata wadus. Lah penting lak raup. Raupa nek ora nganggo sabun. Penting lak kosokan. Kosokan nggo suket. Suket ki po sapi. Luar biasa Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase Wah, para Jan. ibu-ibu. Jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan Dimong, malah Sing simbok-simbok. tresno. Piyuh simbok-simbok paya ambune remason piyuh. Bodho ngejak foto. Padha ngejak foto, ya ampun ibu-ibu ijan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah rodalang kaya memeti ngono. Wah.
Ora kok memeti menika tresno kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki Bumi Ndimong. Mugi-mugi tahun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Kalau Mbah Lurah Ya. wah Sip. oke langsung di DP bengi iki. Lah, ora usah santai mawon Oh, kok. nggih. Kula pokoke nekane Mas Akbar iku wis santai mawon. Kula niku digodhog nemi pun budal kok. Digodhog Tenang. nemi pun budal. Berarti seneng sedekah. Sedekah. Dono rasa. Nggih, ibarate ngaten lho Mas. Para warga masih bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Dono rasa ketitik ya ta sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Dimong di luar Dimong nggih wonten sing mirsani uga ana ing live streaming ngene iki dono rasa nyenengke priyayi akeh dawuhe agama ngandharne Mas Miyo Pripun? sapa sing seneng nyenengne wong akeh kuwi besok cadangane swarga sapa wae sing nyenengke wong akeh seneng dono rasa ora nyawang gedhe cilik tuwa enom lanang wedok kuwi besok ganjaran mesti swarga Mas Miyo. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem, nek ora gelem sedekah. nggih. Ayo neraka cadangane. Oh. Dadi Dadi nek rumus rumuse sing gelem sedekah nadyan to nyenengne wong akeh. nyenengne wong akeh Kuwi mesti swarga. Ganjarane swarga. Yen ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane Mas. jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme nganjuk Pak Dalang. Nganjuk kotangin Jalan Mastrip Ganung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Madiun. Nggih, menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan boten bayaran? Sedekah lho, sedekah. Kuncine ke sapa sing jeneng gelem sedekah swarga, sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki nganjuk Madiun, Mastrip Dimong. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo ora iso. Oh neraka. Ora sedekah neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedekah. Sedekah. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok. Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Sing ikhlas sing ora ikhlas ora apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng mriki ndalang. Gelem ora bayaran. Yo ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Lho kene. Mulih tanpa bayaran, mulih tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Lho. Berarti lati pakartimu nyawiji sedekah. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi Dagel sound system mbok gawa tekan kene iki ora bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendelmen kowe? Kendel piye bareng wis ditransfer lunas. Walah, telek mental kiri ngono kok. Ha wis ditransfer kok. Ngelunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampeyan ra tekon rono. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti swarga. Nah, terus nyenengne wong akeh kuwi mesti kaswargan Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng mriki mara ngulon ning Jiwan niku nek jenenge Gode. Gode iki daerah apa Mas? Lah kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong Nganjuk ora ngerti daerah kene Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Kuwi ning kono ki nggon apa ngono lho. Tak omongi. Aja banter-banter. Malah mbok genahke. Wong edan rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye? Maksude ki ora ngono. Iki tanpa kuwi nganggo pamrih kok Mas Meyong mangsaku kok ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah ngejake keleng-kelan. Agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane ya kecekel. Leres. Ta? Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang kawruhmu, ya to pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola
bali sowan ana kene. Yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awit nggih umurku kan isih 17 tahun. Lah. Wong wis pecotot ngono kok 17 tahun lho. Dados ya padha disinau bareng didongake bareng-bareng. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma dipun barokahi kanthi sholawatan sareng-sareng Pak Bu nggih. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatu bibillah sedaya tawassalna bismillah Mujahidilillah Bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ngibadah bentuk majelis. Nggih, luar biasa. Nggih. Sing ngepareng lenggah tesih kathah. Kathah lah terus tiyang niku kudu gelem ngaji. Ngaji ya, Mas. Ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate. Ora sah jeru-jeru saking alif baktak niku mau nenten werdine. Lho. Iqra kuwi to, Mas? Lho nggih to. Lagi wong belajar ngaji ngene mesti nganggo Iqra, nganggo alif bakta. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an Iqra niku mau nenten werdine, Mas. Layak aku ngene iki malih percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, Alif bakta ya ana artine ana tegese. alif Alif artine apa, Mas? niku ku Allah. Menika Allah. Lip niku tangga. Lho, Lip nika? lah lip jenengan teng mall mboten? Heeh. Enek lip to? Munggah medun. Nggih niku tangga. Terus Dadi niku kagem munggah mudun. munggah medun maknane munggah medun. Eling ngarsaning Gusti Allah taala kudu diimbangi kanthi hablum minannas wa hablum minallah. Edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh. Nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Nggih. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak akan mungkin dilaksanakan ibadah sholat 5 waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif bak tak sak. Sak aja mikir sae dhewe yen oleh rezeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sedekah. Alif bak tak sak jim, Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe sehat. Nggih. Neng ora marai awake dhewe jimpe. Oh, jim ki jimpe. Oh, alif bak tak sak jim hak. Hak ya artinya apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake kene iki mikir. Maksudnya kaya alif mengopo, bak mengopo. Lah iya. Allah lip tangga hablum minanas. Kok iki artine apa? Kok teko ele iki lho. Wis, kono karek ngoyak kene mikir. Ora ngerti nek karma omong wae keserimpet. Keserimpet apa? Untuku monyong. Matur nuwun. Luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang Widowati, Swarawati utawa Pesinden. Sinden. Nggih ta? Dek wingenane sasine niku sura. Wayahe ngungkal gaman. Lah niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho.
Kok iso ngagaman lho. Sinden niku jenenge napa? Waranggono. Warang niku napa? Warang menika keris pusaka. Nggih, nggono lak panggonan. Nggono panggonan, nggone wis ana. Nggih, lah niki lak dinggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok. Iya ta. 1 2 3 4 5 Beyuh. Jiro lupat monem pitu over. Apa ya enek sak over. Ya ditanjakne ya Mas. Nggih. Yon karo mlaku. Nggih. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Mbak Anisti Ayu Enggarsari supaya menyapa warga masyarakat ana laladan desa ndi? Dimong. Oke, sepotono co. Yo. Good night, Nduk. Sugeng dalu, Nduk Enggar. Selamat malam. Enggar kala mangsa. Enggar kala mangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lha ya piye to? Nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya Om ya. Nduk, kok ngintik kalau iki lho. Saderengipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjung ngarsaning para pinilenggah. Ya. Badhe ngaturke apa no? Uluk salam perkenalan. Kula salam injih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantos napa dereng? Dereng Bayu niki nek sing nonton ngantos pok mriko to Om. Oh, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to? Jalan ora kenek dipiyak motor ki keleh parkir aduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut dagel. Sing iya. Tahun wingi melu. Kuwi dalange sinten mawon nek Dalange wayangan sinten bersih mawon. desa Dimong iki melu terus Mbak Enggar niku. Oh, nggih to? Tenah kene iki cok bakale kene kok Mas. Sajene. Anak Jane doke. Mbah Lurah kok. Om, Non. enten doke no jenengan. Enek loro nurung netes. Wong wedok ayu kok tekon ndok. Lah coba kali Ucok bakal ana ndok bener. Gitu. Aja nyepelekke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok biasa. bakal kok sampean jare ucok bakal Dimong. Mesti ana ndoke to. Ana ndoke, enek gedange. Ana gedange ana Oh, iya. ndoke. Lah ya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus Ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar Dalah. mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan acara bersih desa atau sedekah bumi. Oh, injih niki wau sedekah bumi nggih. Iya. Berarti ngresiki nggih, Om. Nggih, ngresiki. Mugi-mugi desa napa dusun niki wau? Desa. Oh, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Didhahke saking syukur sakit nggih, Om. Amin ya rabbal alamin. Wah jan mugi-mugi bakda bersih desa ing mangke Ya. masyarakatipun ayom-ayom tentrem kuat slamet sak kabehane. Amin. Nitean nadofatu minal iman, kebersihan itu sebagian daripada Dari iman. iman. Diresiki laire lan diresiki Batine. pun. Oh, Wah jan alhamdulillah. Jenengan direne celak mriki to? cedak kene Pundi? mampira nduk. Emah nek bojone jenengan no. Lah, lho. Wah teko namu Lah piye? Lah Kingke piye? rencana kan bojoku melu rene nduk. Nggih, lajeng Awake aturnya anget. gerah. Heeh. Dadi ya engke nek nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Ya. Pusing. Iso businder. Iya. Ning omah berarti tilem bae ya Om ya, kan takon sakit. tur. Wah Berarti- jan anakku sing dalang ki Heeh. pintere ngaji pol nek ning omah ki. Siapa? Ibuke lara ki lo diyasinke. Bocah edan. Ora yo le yo. Ranti to jek nonton to le. Saking Kasih sregepe. Ku tak kei wayang, ku tak kei wayang. Wah jan halo. Wayangan nu mila. Kuwi kok lak terus nguwenteni teko bar ki kok. Tujuane ya ben kuwi. Ngenteni tibar. Ya tetembangan lelagon Sing nggih, gamelan Pak Cange. dhisik Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten Nggih. pamundutan apa mboten? Mardika mawon sing penting gamelan Oh, riyen. ngerti. Menawi Mardika mbok bilih kersa pripun Ki Demang. Mangke riyen bibar ngaten. niki. bibar Oke. niki. Ya, yo Gendok Ayu Enggar Heeh. ngaturaken Oke. tetembangan. Monggo, napa Mbak? Ninggal katresan nggih Mas. Oke, ninggal katresnan. Heeh. Pamundutan ternyata niku Oh, mau. ninggal katresnan. Nggih. Oh, Pambungdutan saking Mas Heru. Saking anu, napa niku TW, napa
TKW. TKW. Oh, teman-teman TKW. TKW. Bingung arep muni TBA. Niki saged dipirsani saking Hongkong, Taiwan dan lain-lain. live Fene Mas streaming. Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Yuk, ninggal katresnan Mbak Enggar Celorot. Mangga. Yuk. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Hey. Terima kasih Mbak Enggar. Sami-sami. Mak Cangi Yulimbo. Dalem Mas Mio. Wekdal dalu punika Ya. Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewanugi Rawuh. Apa nggih Mas? Nggih sugeng pinarak Wah, lenggah. alhamdulillah, derek ajar Bapak. Iji. Derek nempel kamardikanipun. Agaten. Mas Mil, dawuh. iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum Nggih. katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kaderekke koordinator lapangan Ya. pripun Mas RT, Oke. Mas Mantri. Siap, Mas piantunipun bagus Oh, iya. ning urung rabi. Mas Mantri. Iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Astabrata sing Luar- buat repot malah Mas Mantri. Mas Mantri niku. menika ya. Jare mau Mas Mantri, ora iso nyuntik tetep mantri. Nah, ya engko nek wis duwe bojo malah iso nyuntik. Lah nggih. Monggo kadereke tindakipun kidemang kalih Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumeneng cekarsake papan palenggahan tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo. Siap. Sip. Monggo Mas Mantri. Wah. Niki nyuwun pangapunten Injih. kagem Bapak Ibu sedaya kemawon, Lho. Mas Dalang. Nggih, kados pundi Bapak? Niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa melih niki rawuh Nggih. Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah matur nuwun sampun dipun berkahi. Nggih. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa melih nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula Nggih. nika wonten Mas Mantri senajan mboten tau nyuntik. Heeh. Panjen dereng wancine nyuntik Nggih. kados panjenengan. Nggih. Niki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten, Sing nggih. setunggal niki sewenengane kula niku Taman Juruk, Oh iya. sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika Nggih. Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Nggih. Kula bagian nyawer mawon. Wah, cocok luar iki. biasa Sing penting ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun niku ora cetil. Nggih. Wah, jan luar biasa. Nyuwun sewu dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho. Wah, kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia. Boten Kok saking ngeti repot, meo, Mbak Lurah. Nggih, Boten lah. saking ngeti meo. Nggih. Meo pun meo menentu persenan 2% wau. Ah, nggih. Nggih. Oh, Pak Oh, Kendang. Mas Arya, Mas Wah, Arya. disawer dhewe Pak Wah, Kendang. jan Pak Kendang luar Lagi biasa. iki lho disawer Pak Kendang. Loh. Nggih luar biasa loh. Nggih. Bucange. Wah, Niki jan. biasanya dalang-dalang niku mesti ngasto kalih. Injih. Nggih. Dia samping wayangan mestine kendang jaipong. Nggih. Nggih. Niki- Malah nek kula betake penjaipong sendiri malah nesu kok, Pak. Nyepelekne. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Malah seneng ngaten iki. Kayak biasanya sing ngampleng niku gedhi ki ya cilik. Nggih, cilik cabai rawit. Cilik ngengkel kuwi yo. Masa. Ngengkel penuti keng. Bapak Anang nggih. Pak Anang, Ketua Pepadi. Nyuwun podang kene Taman Juruk. Podang kene dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Heeh. Niku mengke gagahane Pak Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Tak pundi-pundi mawon Mbak Lurahne sing nyuwun niku sing ngending. Dan niki nuwun sewu kula Nggih. nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Nah, tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Wah, Haji. Ah teko Ji. Widih, lho. Aduh Haji. Bar diceluk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku lho.
Oh ya ngadeg, Dik. Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine kok Iso nyetrum ngono. aku ki gampang nular. Nyuwun barokahipun nyekar. Pak Haji Saidi. Oh, Nggih. ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Mio. Alah, Kula kepengin mirengaken swanten panjenengan Bapak. Nah, jenengan Estu. riyen mengke Tapi kula Pak. niki mboten dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketuang mergo dangkesane kados ngenten-ngenten iki lho. Samar nek kon nyiprati job, rame. Oh nggih. Jope rame dalang tung lor Pak Anang kidul, Pak Anang dalang. Tendanganku asik dianter iki. Aku ya sik duwe tendangan teh. Yuh, ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar ae kurang. Kowe iki yo perhitungan. Mboten, Bos. Niku wau dadi kula mirenge jenengan ngengenan perkara. Niku wau. Mboten los. Dek winginane kan nembe suran. Amin, amin. Pak Nggih. Anang, Nggih, nggih alhamdulillah. alhamdulillah. Teng rika nggih dugi dalu kula. Wes. Nyanyi ayo Bos, nyanyi wis Ayo rasa. Bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Nggih. Iki kan tese 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih kula ngiyani ni Kowe jenengan kok tak kula. berok ilmumu nyolot dawa kowe kok. Nah menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam brok tendas. Lah lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa ya. Monggo, Bapak Monggo, Ketua. Niki nun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne nggene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh, lah iya. Ayo ora usah tekon dinti. Ayo nyanyi Bos. Aku Nggih. ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken Iya. 45. Oh, cocok nggih. Nggih. Kakek. Kula tak bawa sang proklamator. Nggih. Luar biasa nggih. Biasa di luar. Oh nggih nggih. Di luar aman. Nggih, Di luar. Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar. Monggo. Semoga, semoga. Nggih. Dagelan Iki mongkon. sak pinten? Anu, Yaning Tama. Oh, dana kilo welak. Memulai kipun karena Memulai suargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya Oh, iya. memperkuat artikulasi jenengan. Iya, iya. Menika Pak Dewan. Iya. Nyun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwur aku. Iya. Jenengan Dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Pak. RT. Enggak. RT. Ya, paling dekat dengan rakyat. Lanjut. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi Sang pahlawan proklamasi. Ya ta. Iya bener. labu itu prapna kara Labuhe tumrap negor neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas? Oh nggih. Iya. Lanjut. depani bubar TV Ramadan indah poso. Udu. Oh iya. pantes tinulat sami asmarira ngambar
gondang sak jagat raya lestaringan disa tetep tatak tutuk angka yumar dika Tepuk tangan Tepuk buat tangan. Pak Anang Dewa. Luar biasa. Bapak Ketua Pepagi Madiun. Nah, iki. Mereka dipun dawakan lancaran 45. nggih sing napa niku perjuangan nggih Kang. Siap, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Ya, monggo. Komplit sak lagu-lagu perjuangan nih. Ya. Maka lancaran 45 terus. Luar biasa. Matur nuwun Bapak. Matur nuwun Anas. Pak Anang. Insyaallah niki Astabroto luar biasa juga. Nggih. Yoga-yogane nom-nom, Nggih, dalange gas. nom Nggih. dan dalange viral. Alhamdulillah. Semangat dan sekaligus saya mengapresiasi yang luar biasa dene cah nom-nom iki ternyata senimane yo akeh. Nggih. Makane sing kaya umurmu sing anu ngono iki ndang mati yo. Aja. Ayo, kowe arep nyurut bojoku. Wis loro no. Lha iku sing tuwa-tuwa terus arep nang ndi le sing Nggih. Yo nek wis tuwa ngenteni dipangan codot. Rumangsaku. Ngaturaken manuwun nggih Nggih, Bapak Anang. mekaten monggo dipun lajengaken Nggih. niku nggih pamundhutane Mbah Lurah mangke Siap. kersane dipun anu kalian Kang Mantri. Nggih, nggih, nggih. Iku Pak RT apa mau? Mantri urung Pak tau Man- nyuntik. Nggih no. Mantri Lah urung tau. bagian nyuntik. administrasi yo. Mantri urung tau nyuntik ya urung tau Lho Ueh. Lah wis tak kandhani Mas Mantri konoan ki kanggone ora mung nggih nguyuh tok. Kaya mbok jelasne. Mantri wis umur kuwi. Oh iya. Ngawur e. Ngaturaken manuwun Bapak Nggih, Anang. monggo Nggih. dipun lajengaken. Nggih, sembah nuwun Pak Anang. Sampun kersa minggah ing pepanggungan. Alhamdulillah. Barakallah. Mugi-mugi Mbah Lurah, Pak Anang, sedaya panitia rezekine kathah tur barokah. Allahumma. Nggih. Genti minangkani pamundhutipun Bapak Kepala Desa Mas Nggih, Leo. nggih, Lho niki nggih. punika wonten Wah, sing tukang kendang yo oleh neh. bejo tenan bengi iki pengendang. Wis. Aku dagelan yo moh kalah, Mas. Lagi lah. Nggih to. Sing ndi iki? Bapak-bapak ingkang luhur mung sindene, aku yogane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 30-an Mas, 30-an 30-an. 19 20. Heeh. Mosok kalah karo Pak Dewan. Oh, ora gelem kalah ya? Terus piye? Ya 20. Wadah, oke men to yo. Mbah yo. Wah iya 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 yo. Yo yo. Yo. Kowe arep mbok kene karo penabuh? Ora tak gitu tuku solar kok. Kire. Lah iki kok terus nek diselimati piye? Alah tak kira nek ora gelem kalah. Wes yo, ngaturke pamundhut ya. Wah, iki tenan to iki. Wah, ora gelem kalah tenan nek iki. Aswan jumukno sitok engkas. Biben genep 10. 1.000 nyeketan. Iki tenan. Engko mudhun panggung mbok njaluk neh. Tenan ora? Ora, tenan. Tenan. Matur nuwun Astabrata, dek wau sampun nderekke anak kula lanang sampun ajar kendel. Kompak selalu. Kuwi bayaran ngiri anak. Oh iya ta ya. Ora apa-apa. Oh, awake dhewe panggah los. Mengke pira 1000 to? Anakku lho oleh 5000. Sip. Makasih. Nggih, nggih, nggih. Dilanjut ya. Nggih.
Juruk. Ki ana podang kuning, ana taman juruk. Taman Juruk. Podang kuningnya sikne ya. Oke. Dik Sing ngaturke sinten? Dik Sinta Widya Palupi. Yuk Sinta, sepote, Cok. Sepote, ya, sepote, Cok.